Nek pancen cocok sapa coba? Nun sawulo nyaketane ngen panjenengan, ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Wah, apa Mundur. Mundur. Yung. Kenapa Mundur. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Nek sampeyan nyaket ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun sawulo nyaketane ngen panjenengan, ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggonamu tumuteng kok ya wis ora pas. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Panakawan. Kenapa Mundur. Yung. Iku kowe landhep nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Ya gage wresanono. Eta. Weh lah dalah bener, bener. Ampo apa sing ndek sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan Panakawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro, non. Iki kanggo awake dhewe. Nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa we batur? Ngungrum gandrung. Memanismu ora sanggup nebak. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Ngenten iki. Diajeng. Tresnaku. Karo kowe ora bisa pisah. Duntak dundung gleng, duntak dundung gleng, duntak dundung gleng, tororororok gleng. Tak cuwek matamu. Pegang aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrum niku ngenten. Yo. Butane sandak tangane cek ngene. Ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Panakawan do edan ora iso ngajari aku.
Gunane apa? Ya, Tru, lunga ya. Rasa gojek kuwi gojek Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika jenenge Mumulung. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Wah, yo, ora lotutke. Loh. Kowe kok ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku. Sayangku. Salam sayang. Sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Gen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Wah. Ayo ndak emban ndak pondong. Ayo ndak emban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, terus tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Yayi mesti kaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh, hati aku. Dar. Aku nek ra nyilakake Bagong ngono kae. Bajiret. Cemplung kalen aku, Tru. Cemplung kalen. Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglok, Tru. Oh lho. Kudune nek pas mistar ki madhuk ngono lho. Ora kowe mapiat ngono. Delok. Kono keramas kono. Ndas kono lomboke bareng. Mula pate golek ana apa ta sababe dene mengkene rasa ingkang tak rasakake. Nyawanya nyimak dan ulang kencing kuleng inuun. Naimat ni nangum babang anangin matung ngantul mengatur menikah melam yakin pamit naik pun yapting empatnya pun cembuk koyaknya. Penyelengan kunci menikah dan kilangi camuk babang jen. Kok? Aku nek dadi ratu duwe patih kaya ngono kae wis tak kampak wingi-wingi. Kok ya dong ngono lho Ratu Gustine awake dhewe iki. Ha ya wis saking kulinane apa-apa ki nek saking kulinane
Kowe iki nek srawung wong bisu kowe ngerti bahasane wong sing ora iso omong. Gustimu Sinun Prabu Aryaksa duwe patih kae iki rak wis tetaunan dadi wis hafal. Apa sing diomongke wis hafal. Mongko aku nek ngrungokke mung kaya dene wong ngomong ning jero ember. Gemrunggung ora iso dirasake. Mantuk tanyah ngaira kandel mekaten menika krana panjenengan kuning kula ingkang kinuwun menika dereng ameng utatunggiling camacar. Oh ayo. Apa? Sak ngertiku rak urung mengku kecamatan. Wis meneng wae awak dhewe meneng wae. Pancen bener kaya mengkono, Pati. Mula jroning pepanggihan iki aku bakalan nyuntak marang kegembolaning rasaku. Monggo nyenem nyamung nang elo. Ngapne panjenengan nyangang laken joko nyelingaken anop matut nimna catut dawuhipun Gusti kula ingkang nyuwun Prabu Aryaksa. Jroning 7 dina kepungkur aku ngimpi te. Wonten ingkang kababar kawursita jroning pasumpenan. Aku ngimpi yen to diladeni sawijining wong wadon ingkang keladuk ayu. Satema iso ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku, aku ambruk ana ing pepangkoning wong wadon wau. Nyet-nyet maknya. Menawi menurut ingap ning kematian menyuwun nyanyo impen menika wonten ingkang perkawis. Inggih menika titiyani titi laras lan umet-umet. Titiyani terus apa lho? Lemune iki titiyani titi laras purprata puspa tajem. Are yo ngawur ta. Titiyani gandayani puspa tajem. Nitiyani gandayani puspa tajem. Montene impen pati alat aling ajatan menika ingkang dilebut puspa tajem. Menika ing wanci tamu alit dalu tumengking at panggondaine. Yo impenku ngancik wanci kuwi menawi ngaten pancet Gusti kula ingkang nyuwun menika pati mengku nyatuling wanita. Menawi dipun marengaken lajeng wanita pundi ingkang dados weting mengalih panjenengan kula aturi ngutus lan abdi kula ingkang ngut netok karine nginang gamelan yo luwe. Wadon mangke putri menika kula mau manding kula boyong lan kesanipun Gusti kula ingkang nyuwun Prabu Aryaksa. Lumahing bumi kereping langit ora ana putri ingkang dadi lenging atiku kejaba amung putri saka kasatriyan Jodipati te. Lho. Nanging anyan yo mekatan Jodipati. Jodipati. Iya. Ingkang wewangi ya kuwi ora ana kejaba Dewi Werkudara. Mula te rasaku ora lega yen to ora gandeng astaning Dewi Werkudara. Bakal ndak kanthi manjing ana ing Tilamsari. Ndak muktekake dadi prameswari njajari lenggahing Prabu Aryaksa Pati. Kagiat risangga pirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing nunamit pasang Kalimantabi tinebine ngiloduni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Nadyan wonten kanthi kadangu kula paripaksa kumawantun munjo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Daga Garmaturapa. Miturut pangandika ingkang kula mirengaken panjenengan inggih menika nuwun sewu gandrung kaliyan putri saking Jodipati nanging sareng panjenengan paring dawuh asmanipun nuwun sewu menapa mboten kelintu. Mergi sak ngertos kula ingkang nami Raden Werkudara menika nggih boten kok putri nanging menika piyantun kakung. Menika satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara menika sanes pawestri. Daga jroning impenku Dewi Werkudara kuwi banget Swistya warna.
Aja kok titah sewantah nadyan widodari mudhun wae ora ana lan ora bisa nandhingi kasulistianing warna Dewi Werkudara. Ning niku lanang. Niku satriya, nek panjenengan ngrasani Raden Werkudara niki mengke malah panjenengan boten entuk garwa ning malah dadi dak-dakaning pasulayan. Mergi Raden Werkudara rumaos mangwadonke niku mengke dadi murkane Ndara Werkudara utawa Raden Werkudara. Nyakok nyangkem sampean menawa mawon. Omongan ra cetha kok ndok nyok. Ora jelas kula niku tak ngedhongke kalih Sunan Prabu Aryaksa. Nuwun Prabu Aryaksa kepatut tresna karo Raden Werkudara. Golek adom sing mlentrung kuwi sudeten. Engko nek gembos ra cetha. Wong kowe iki senengane keseseken kok kowe iki. Nek ngomong mlanyane ya. Nyonya mutanian ora. Wong irung kok keseseken. Lah nek bolongane irung ketutupan. Mlengkung medhun ora ya keseseken to. Kowe iki senengane ngayal ta ora? Kula nendharatur kula nyuwun pangapunten. Kula tak matur napa wontene. Kula niku nuwun sewu pun tau ketemu wong salwangsul sing nami Raden Werkudara niku priya utawi piyantun kakung boten kok wadon. Nek sampeyan niki mengke mberung datanpa petung pikajengan sampeyan boten mang teliti dhisik niki mengke malah negara Pagerwaja iso saling perkara karo negara Ngamarta. Merga Raden Werkudara niku klebu nayaka negara Ngamarta. Kok wonten dawuh kowe ora tak dangu. Ora usah ngejomang deleming andar-andar ngendukur kowe mundura. Kula niku nyaosi pemut aku ora butuh mbok elingake. Kabeh niatku wis tak tekake tekad kuwi pok ing karep yen ora iso mengko Dewi Werkudara. Luwung boyo tak entrengake patiku kok. Oh, nggih sampun nek panjenengan nuwun sewu dicaosi prisa tetep kaya ngoten niate nggih monggo nek enten apa-apa mang tanggung dhewe. Kula mboten ajeng melu-melu. Mang Tanglet bilung niki mboten percaya. Kula niku wong salwangsul pun ketemu. Kula niku pun nate selfie. Karo sapa? Raden Werkudara, wong ya lanang tenan kok. Dudu, jenenge dudu Raden Werkudara, mesti kuwi beda wong. Dudu Raden Werkudara sing tak karepake ning Dewi Werkudara. Wah, sami jagat niku mboten wonten kalih sing nami Raden Werkudara niku nggih mung setunggal. Ya Raden Werkudara niku nek sampeyan ngarani Dewi Werkudara niki mengke malah ora karu-karuan kahanane. Pati imbalan nyata. Kowe mangkato nggo wadyabala sacukupe. Teka ning negara utawa ning kasadyan Jodipati golek ana Dewi Werkudara ngendi nggone ketemu pondongen. Unggahna jempana joli-jolan. Sowana marang aku tak wengkune garwa nyun pamit anjelan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Sumbaka Yaksa matya nyembah nyuwun. Sepisan malih kula namung badhe ngemutaken mumpung tindake Patih menika dereng tebih. Kula aturi nyusul tindaking Patih Sumbaka Yaksa. Sinuwun mesakaken mangke menawi ngantos Patih Sumbaka Yaksa menika seda krana dipun jaya dening Raden Werkudara wis cukup. Bola bali kowe ngrembug jenenge Raden Werkudara sing tak gayuh Dewi Werkudara. Niku sami mawon. Napa sampeyan tau weruh Endang Bilung ngoten ta weruh? Mboten wonten sing ngonten nggih. Kanjenge Den Mas Bilung. Niku lanang. Napa sampeyan tau ngerti Dewi Togok? Pun mang bayangke gek rupane kaya ngapa nek Dewi Togok niku? Sing jeneng Werkudara niku nggih ming setunggal. Naminipun Raden Werkudara niku panenggak Pandhawa lenggahe teng kasatriyan Jodipati.
Monggo kasatriyane sing mangsebut niku wau nggih padha kasatriyan Jodipati. Ning kok sampean ngendikake nek jenenge utawa asmane Dewi Werkudara. Lah niki sing salah alamat teng mriki niki. Monggo niku mengke nek sing mangarani Dewi Werkudara niku pancen nyata Raden Werkudara. Kula pun matur lho niku mengke dadi beda perkara. Murkane Raden Werkudara sing diwadonke kali sampeyan. Raden Werkudara niku nek pun nesu wis ora duwe rasa Sabar. saya sampeyan madonke Raden Werkudara. Wah, wis tenan niku ngalamat sing ora apik, ngalamat sing ora becik. Aku ngimpi jejer karo Radewi Werkudara. Wis mapan ana ing lenggah utawa dampar pinanganten. Impen sampeyan niku ora kok impen perkara sampeyan niku ajeng rabi mboten. Ning impene Wong rabi niku impen sing ngalamate elek. impene wong rabi niku Impen sing bakal cepak bilaine sing lakoni impen. Niku nek ngendikane Piyai Sepuh. lho impen niku Sewalike impen omahe kobong. niku tegese bakal entuk rejeki sing matumpa-tumpa. Nek impen omahe duwe gawe Niku bakale kesusahan. Ngoten niku werdine. Sampeyan ora tau buka 1001 mimpi. 1001 mimpi. beda ora. Impen dadi manten kula mboten klentu 49. Wah, jan wis. Lung, Apa? boyo sabar to, ora kesusu-susu ngono kuwi. Ora aku meng ngomongnya. Aku meng ngomongi. Menandaratur kula mumpung patih wau dereng tebih dipun susul. Ngoten, impen sampean ampun dilairke. Uga wonten dawuh. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung yen ora kelakon penjangkaku luwung tak entrengake patiku kok. Lha nggih sampun. Nah pun kaya ngoten niku tegese wis diantepi tenan ya wis lho ngade ora usah tutur-tutur sing wigati awat-awatono wadyabala saka ing Pagerwaja budal menyang kasatyan Jodipati kok yen ana mrengkanging para prajurit para yaksa andhanku matura arep tak pidanane non ngestakaken dawuh nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Undanging Prawadyabala saweka Pasur tambur miyang suling pepandhen daludak miwa bandera kakandha warna-warna pindha caladian
Pindha Jala Dhyana Sri Gawuryan Om Gustiwati kula ingkang abdi pun watu cadas kula jumadhong dawuh nggih Gusti Pati kula pun abdi pun bintang laut jumadhong dawuh Gusti Pati nadyan kula pun padas miring jumadhong dawuh Gusti Pati nadyan kula pun Fendi jumadhong dawuh Nganyapala negara ing pak ngerwatnya andhaing Hyang Prabu Aryaksa nun nira mengengen nyuwun Prabu Aryaksa kepengin mau kabos jeneng putri Mulakuti wis poyo nglamar marang putri mau bareng lajeng cacahipun pinten acah piye aku ndawi Hyang Prabu Aryaksa supaya budal marang kajayan Nyodipati ingkang wigati bakal nglamar wijining putri ingkang bakal pirengku kalih dening Prabu Aryaksa. Waladal, menawi ngaten lajeng dipun cawisaken benjang menapa Gusti? Aku diutus dening Hyang Prabu Aryaksa tekan kene wis paham burung. Iya, panjenengan dipun utus Sang Prabu Aryaksa budal ning Nyodipati. Iya. Nek meneng Nyodipati, aku kuwi didhawuhi supaya nglamar wijining wanita. Iya, lamar wanita. Wanita mau udut apoyong marang kancane Hyang Prabu Aryaksa. Mula kowe apik untuk budal tak juru-juru. Lajeng jurusanipun pundi? Ngowe lan Wadakmala supaya budal cak nyuru-nyuru. Macak baris. Walata. Lajeng para Wadyabala dipun dawuhi macak cara menapa? Macak baris. Macak baris matamu icak. Pacak baris. Nah, pacak baris. Bedang sing abang dipalangi. Wah, bedak dipun palangi dos pundi? Bedang abang dipalangi. Bedil untet diaraki. Numpak botol ditaleni. Oh iya, ingkang botol dipun taleni. Dinyalini. Nyalin. Salini. Pendi wonten dawuh. Memet nyop nang bangot nang ora bocaling wadya. Panjenengane kaya bocah cilik. Metun nyoba nembang bocaling wadya. Minangka tak tuting dadi cucuke ngajurit. Oh iya ngestaken dong. Samenika. Munjal dina iki. Enjeng Bidal kumula sangking jroning praja. Kumengkang Palakaswa prabusananira. Lir surya medal lira. Sangking Jalaniti arsa madangi jagat mungo paning sapucaing ukir marep babang sumirat kena soroting surya mekolan gunung menawi katute preksor sarta kabidalaken suwan jiwani mboten badhe ngujiwani manyen kaya mangono kowe tak tuting dadi wetananing laku wis taken dawuh
titenono wong citra mangsa langgenga malah sampeyan tindak piyambak togok kegawangan ana ing padoning netra rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyeti marang Dewi Werkudara mula tak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodiwati tuduhna dalane yoga wah la piye lho wah Cilaka iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Aryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen yo bener. Lah kok malah sampeyan tindak piyambak togok kegawangan ana ing padoning netra rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyeti marang Dewi Werkudara mula tak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodiwati tuduhna dalane yoga wah la piye lho wah Cilaka iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Aryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen yo bener Raden Werkudara mawut ha iya cetha Kesanjambaya ning nek awak dhewe ora nderek iki engko malah nampa duka malah ora prayoga apike piye apike ya wis manut wae kok waton tekan gone wis yo engko anggere awake engko tekan gone diduduke terus ade medun dalan ngebis mulih-mulih ora usah dadak melu sinuwun Prabu Aryaksa mlebu ana ing kampuhku caketana kasadyan Jodiwati monggo kula dherekaken mangga kula dherekaken sinuwun
swamya ngambrang ati karunaning kaswase dosang kanda wastrat maja lengleng lalu mangulati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat kadanging pun Kakang Yayi Werkudara gawe goreh rongeh penggalih Yayi Samyaji lan para kadang Pandhawa liyane nganti Yayi Darmakusuma anuding kelawan pun Kakang supaya angulari kelawan sira Yayi kadanging pun Kakang Yayi Panenggak Dara Marata Gage Jogara Werkudara miturut pamantenging pun Kakang kaya ana cahya ingkang wis mlebu ning angganing sira Yayi Dimas Panenggak Werkudara panjangkaning Siadi wis kelakon Yayi Bratasena Kresna kakangku kadanging pun Kakang Yayi ya njogarake nggonku tapa lamun pun Kakang ora njogarake sira Yayi Dimas mesine Siadi ora krasa lamun panjanganing Siadi wis kasembadan didikane apa Kresna kakangku iso paring dawuh kaya mengkono ora jeneng disiki kelawan kersaning Wang Mahanasa pun Kakang wis ora bakal kekilapan nyurasa kelawan apa kang dadi legetaning ati ning Yayi Werkudara. Nggone Siadi mindran saka praja awit Siadi kepengin kedunungan wahyu tunggul Yayi dina samengko wahyu wis mapan ngangganing Siadi. Syukur sekethi jumurung yen to pancen kaya mengkono Dimas nanging Wuruhanira Werkudara yen to Siadi ora kondur marang negara Ngamarta mligine marang kasatyan Jodipati. Siadi kelangan gedhen. Wah, kelangan gedhen piye? Bojomu Harimbi lunga saka kasatriyan Werkudara. Merano semobang pangaruna katinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara sakater kene dongane wong ler wowo sing kene panca Koko Prabu ngaturaken panuwun dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesarengan kelawan kadang kula panenggak Yayi esining manahipun ingkang Raka Indrawati mboten badhe kula wangsul dhateng perut sing Ngamarta
menawi boten sareng kalian kadang kula Yayi Werkudara samangke sampun katingal sowan wonten negari Ngamarta lan ngumrayogi menawi kadang menggah menapa ta wigatosipun Werkudara anggenipun nilar praja tuwin nilar kasatriyan Dimas Werkudara barep kakang kuwi apa ta sababe dene Siadi teka ninggal kelawan negara kelawan kasatriyan lan ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan mara matur kelawan kadangmu aku Yayi barep kakangku ora susah aku njlentrehake babagan nggonku lunga saka negara Ngamarta lan Jodipati mengko perkara kuwi gampang nanging jumbuhake lawan ngendikaning Kresna kakangku apa pancen kepara nyata yen to bojoku arimbi ninggal kasatriyan Jodipati barep kakangku soroting pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanang kong sumungkem guling katrenjo swaning Kilora Petruk kantong bolang karya jingak kang samya mulat Lengkeng sowan sinuwun Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrum ana kawan Petruk matura yogine mlayu-mlayu suwan tanpa tinimbalan sewu lepat diagung pangaksami nalika semanten kula wonten Jawi madaling alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa kanyana-nyana negari Ngamarta kinepung wakul binaya mangap wonten Alindra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nganguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati nanging sareng kula tiling-tilingaken sajaipun ngiyas lan ndara kula Ndara Werkudara awit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara deplok ndase ora ana wong wadon kemliwer sing tak goleki sing ana satriya gagah pideksa sapa kowe sapa Nalindra Pagerwaja Prabu Aryaksa wah aku Raden Werkudara lho sing tok goleki Dewi Werkudara wis tak gawa menyang endi menyang tungkakku wah ya wah Werkudara. Wah. Menungso ra tatanan.
Lho kok menungso ora tatanan piye? Ana Ratu Buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntap atiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak gondal Kresna kakangku. Kukupan Sanaka. Ora cerdas. Aji Bandung Bandawasa. Aji Bandung Bandawasa. Wah. Ora tumomo. Godo rujak para. Godo es krim rujak. Ngopo to? Omong diturokke kok nyaduk ora. Ora sampe melu to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Kenapa Mundur. Yung. Kuwi kukuhe landhep Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Yo kage Wresanono. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone, Gong. Kowe ndek duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli. Tumuli apa watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kowe lha nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ya ngerti wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ta. Kowe lha dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lha ya duwe. Elok tenan Ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Nang ora nyaket. Ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijiki. Iki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun sawu nyaket talingan panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggo namu tumuteng kok ya wis ora pas. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Ponokawan. Patenane. Nek tok mateni kowe getun. Getun kono apa? Kae Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro. Non. Iki kanggo awake dhewe. Wah, nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa we batur? Ngungrum gandrung. Memanismu Ora sanggup nembang.
Aku ra iso. Oh iya, Dik. Suarane gede, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Ngenten iki. Diajeng tresnaku karo kowe ora bisa pisah. Dung tak dundung gleng, dung tak dundung gleng, dung tak dundung gleng, tororororok gleng gleng gleng. Tak cuwek matamu. Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrem niku ngenten. Yo, Buta niku sandak tangane cek ngene. ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus Wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? ya Tru lunga ya. Rasa gojek ro kuwi gojek ro Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika jenenge Mumulung. Ngoten. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Emah. Wah, yo. Ora, rotutke. Loh. Kowe kok ora malang kerik? Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku. Sayangku. Salam sayang. Sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Gen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Wah. Ayo ndak emban ndak pondong. Ayo ndak emban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, terus tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Yayi mustikaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh aduh. Dar. Aku nek ra nyilakake Bagong ngono kae. Bajiret. Cemplung kalen aku, Tru. Cemplung kalen. Sirahku pas mistar ning ngontong kok.
Ora kaya gejeglok itu. Oh lho. Kudune nek pas mistar ki maduk ngono lho. Ora kowe mamak piak ngono. Delok. Kono keramas kono. Ndas kono lomboke bareng. Wala asu. Bakong tiba teng kali, mak piek ngoten. Yo ben. Mangkel aku. Waduh iki disampuke ra ilang. Tak kumen ndasku. Pangeran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesu-kesusu. Jaluk ngapura yen aku ora pamit. Nganti gawe bingung atine wong wedok. Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol ya ora ana piyayi gagahe kaya ngene. Ijoli aku ra gelem. Seneng tenan aku. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu. Dadak dadi buta barang goleki sampeyan. Manuk jalan yang kencang mau naik aku nerima angin kucing ulangnya kecep aku cuma kayak nyombelan aneh-aneh teruyak kayak gitu enggak lama wah matane kena sabun merem kok kon nguyak Ate Sumbaga Yaksa kaya wis paripurna balya kaya wingi uni pate. Wow. Ndara kala bendana. Piye ya Jaya? Karagiya Tru. Aku dadak dadi pate barang niku menapa? Isang-isi Mbak Yu Ayimi goleki bojone. Kang Wasmen Kudara lunga tanpa pemat wale. Amit pamit. Wis dadi butane aku dadi pate. Lah kok disalah aku ki dadi butane asline ya elek dadi pate ya tirok. Ya wis ora apa-apa. Kok kaya ana wong dodol bakpao dasu. Ndara kana bendana. Pripun kabare? Apik. Diane suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek prenggo janji. Oh ya arek prenggo janji ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Aja aku kadang cocoke. Ra duwe nggo janji gacuk kaya ya. Aku ki pawase. Aku ki pamane dale dhewe duwite curah-curah. Ngapusi. Aku ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kuwi kaya brak iki. Iya, bilih sing atusan apa sing eketan. Berarti nyata. Kene tak gawake. Wow, terus dulu.
Iki arep jaluk duwite kok dadak. Aku kaya goblok banget to. Jahat ponokawan trembelipun. Trembelipun. Pun. Ya kuwi aku tak bali ya yu aku wis rampung pakaiane Baliya Kala Bendana. Apa? Karo disenggol den, mengke elek ngono.